Wis kesanggupan iki bagaimanapun kondisinya ya tetap maju. Oh, ngono ah ya. Ayo Mas Andi TB ya kelawan Mas Gandul ya serampat yo yo. Ayo Rel, nyambut gawe Rel. Merang nundung tak dong yo. Suwe ra ketemu, suwe ra petuk ya mosok gawek-gawekke Andik TB. Rumangsane kaya tukokno dolanan. Padha nyambut gawene iki. Apa lali apa jenenge kanca ya ana yaene kok senane gawe gegeran nyun pangapunten macange bulinggo Mas Kangko. Piye Mas Gandul? Kowe ngendang iki lagi pisan lho ya. Kowe cadangane Denko lho ning kene kowe iku. Ha iya. Kok oleh nyepelekne karo dagelan kowe? Mbok aja ngono lho Mas. Barep piye TB ki pasanganku, ya dulurku. Ngenyek TB padha karo ngenyek aku. Sampeyan nderekke Pak Kangko lho. Kok malah arep mirang-mirangke grup sampeyan. Ngerti ora kowe? Enek paribasan klemben-klemben roti-roti lho Mas. Biyen-biyen saiki-saiki. Lho rungokno kuwi. Lho aja ngece kowe. Tinggine munggah amben. Gematine ora kaya biyen. Tenonge dilumahne, ngomongnya digenahne, jagung bakarane, tanggung perkarane. Lho, ngece malah gremeng karo kancane. Sriuning Mustika Tuban. Nek ora penting ora usah WA-nan. Sarip tambah oso. Dadi wong urip aja gawe gelo. Warok Braja Musti. Alah sogok-sogok ala krik-krik. Kok senengane kok ngono kuwi lho. Warok Braja Musti kaya pringgondani. Lah ngerti ku ya kuwi kok iso. Nyun pangapunten lho nggih. Macange. Nggih, pripun Mas Gandul? Lho kahanan meriah kaya ngene. Luar biasa Mas. Ngendi sing luar biasa? Dalu niki prajekan luar biasa istimewa. Heeh. Kula niku pun ping kalih teng mriki. Wah, kowe kuwi Pertama Di Balai Desa tahun 2018 dalange Ki Sigit Arianto. Hah? Ingkang dados lurah tasih Mbah Mantan, dereng Pak Timbul. Oh iya. Tesih Pak Slamet. Pak Slamet maneh kula apal ten daerah mriki. Hah? Oh. Prajegan niku desa yang ikut Kecamatan Sukorejo. Hah? Terdiri dari 6 dusun, Hah? 13 RW, RT-ne 45, jumlah penduduknya 6.143, rondone 784. Sik sik to. Termasuk Bu Kamituwa Mistri iku rondo. Apal kula teng mriki. Kaya tuku pegawai sensus penduduk lho to. Nggih. Ngono ki ya ngono, tapi nek jenenge rondo ki mbok aja disia-sia to, Be. Banyak TKW ning kene. Nyuwun pangapunten malah nyangkut kalih beliaunya Bu Mistri, pepundhene awak dhewe. Rondo kuwi nek mok sia-sia ning ati ki lara. Aja pisan-pisan mok gawe gelo, apa maneh mok gawe kuciwa. Nek ra trimo mbok dititipne balai desa. Ben dipangan kamituwa. Lho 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 lho. Kamituwa sapa? Kamituwa Wasi. Alah. Oh ya. Ketua panitia lho kuwi. Ketua Senior, senior, Pak. Senior. Wah, Kok apal kabeh lho rumangsaku. Saking kulino rene, Mas, walaupun dua kali tapi hebat, Pak. Hebatnya Tahun apa? 2018 belum ada niki alun-alun Sumringah. Belum ada. Bener. Belum ada, tapi semenjak dipimpin Bapak Timbul SKP. lurah periode kedua, Prajegan satu-satunya desa yang mempunyai alun-alun sekabupaten Ponorogo. Ya. Tepuk tangan. Prajegan. Prajegan kena kanggo Luar percontohan biasa. saestu. Tenan iki. Napa maneh nyun pangapunten. Ah. Niki acara sedekah bumi. Hah? Omonganmu ya kudu dihati-hati. Iki budaya lho. Kowe ning panggunge kalian Pak Kangko lho, Dwijo Kangko. Nyapa? Ki dalang kondang, gak dalang sing wis milenial, sing hebat, wis terkenal. Kowe kudu omong sak omong ki sing apik. Apa maneh arep ngadepi 2 Mei, Hari Pendidikan. Seni budaya ki kudu dicakne lagi ngoten to. Oh betul. Nyuwun pangapunten. Tamongi. Apa? Nyuwun sewu, kowe kok bandingno aku karo Mas Kangko iki karepmu piye? Lho, iki seni budaya disawang ki ketok manis ajining diri saka lati ajining raga ka busana. Disawang ketok pantes, Pak Kangko coba sawangan nganggo busana ireng, ketok guagah. Lah sampean lho, wis ora wedakan, kulitane ireng, nggo klambi coklat malah kaya tape Bondowoso. Ngene-ngene lho tak omongi. Justru iki nguri-nguri kabudayan gitu, Pak. Iya no. Gelar pagelaran wayang kulit ning Desa Prajegan Prajegan. dalam rangka bersih Bersih desa. Sak minim biyane wong sing ora budaya sapa? Lho kok sampean iki kok penganggone mbok sing pantes kaya aku gede dhuwur lho. Matamu katarak piye potok. Potonganmu sak botol Yakult kok gede dhuwur. Pokoke engko takon nge-zoom sing nyuting. Nyuwun sewu, Piye? wong sakmene dalam rangka melestarikan budaya, sing ora budaya ku mung siji. Kok iso siji? Dalange ya Mas Kangko. Sik sik. Kok iso kowe malah iki urusane dawa lho. Harga diri lho, Pak, harga diri lho. Ah. Pripun? Kok iso aku ora budaya? Jenengan kok nesu ngapa? Ya nesu no. Mergo kabeh iki pimpinane ning dalang kok. Nyuwun sewu, budaya niku kan awake dhewe mung kari jiplak apa dawuhe para pinisepuh. Leres mboten? Ya benar. Paling gak ngestokne dawuhe para pinisepuh. Ya. Ana biyen wong tuwa iki tau omong. Ya. Sanepan, "Le, aja mangan ngarep lawang, mundakno lak rejeki." Betul ora? Bener. Le, nek mangan piringe aja disangga, mundak dadi sangga-sangganane wong Wong akeh, wong tuwa. Wong tuwa. Le, nek lungguh aja ning dhuwure bantal, mundak udunen. Bener. Sakmene kae sing lungguhe ning dhuwur bantal sapa? Eh, ngaku ora? Sampeyan lungguh ning dhuwure apa? Dhuwur bantal. Nah, iki jare nindakne dawuhe para pinisepuh ora? Ya nek miturut kuwi ya salah. Hah, ora budaya sampean. Ning nek aku ora dilungguhi bantal, ora nglungguhi bantal, aku iso ngeblak. Yo diganti bantal, bantale diganti. Ganti apa? Kompor. Loh, Silitku kobong nang ngamuk. Dan kempritik. oh malah Perkara nglungguhi bantal kuwi wis ninggal tata krama uda negara ngono. Nggih. Lah jenenge wis sanepan tinggalane leluhur, mulane kudu diuri-uri padha dene kados bersih desa niki. Ah ya. Paling ora iki ndongakne lak nggih ngoten. Mbak iya no. Ngiras pantes gladi wano kalian warga masyarakat wonten ing Prajegan, dalem Gandul saking Blora. Niki kula dongake kagem warga Brajekan. Tiang dongane seni kan ngagem pantun nggih, Pak, nggih. Nggih. Kersane saya pantes. Nah, jos iki lho, iki lho. Iki lho nggih contoh iki lho. Piye, Dul? Piye, Dul? Rungokno iki. Enek ketan wadahi tampah. Ah. Wong sak Brajekan muga-muga kebak berkah barokah Allahumma. Amin. Prajekan. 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 Ya. Enek ketan KB siji. Apa? Wong sak Prajekan muga-muga kathah rejeki. Amin. Ana ketan rupane coklat. Apa kuwi, Mas? Wong sak Prajekan kabeh padha sehat. Amin. Ngono kuwi lho Donga. seni. Sampeyan nambah Seni saged. lho. Sampeyan nambah saged. Contoh, Pak, Ya iso no. Napa? Nyang swalayan manggone ning Jawa Timur. Artine Piyayi Prajekan muga-muga panjang umur. Oh, ngono. Ya tetep iso, wong budaya kok, wong budaya. Ngono. Alah, an-an nek kabeh ya iso. Lho, kowe kok nyepele lho. Tuku kapsul. Lho. Kowe iki apa lara apa piye kok tuku kapsul? Sik ta, karo tak mikir. Tuku kapsul katutan genteng. Apa kuwi? Pak, timbul kula rokoke der. Hei, Senengane kok sponsore wis eneng lho rokok ki. Lho, Salahe tekomu keri. lho, mboten, kula niki kula salahne mergo kula iku nyemoni pengen benerno jenengan. Kok iso aku salah? Salahku nggon ngendi? Donga gawe Pantun. Pantune jenengan apa? Neng swalayan panggone Jawa Timur. Artine Piyayi Prajekan muga-muga tetep panjang umur. Kowe ndongakno gawe pantun piye? Pantun. Piye? Tuku ketan KB siji, wong sak Prajekan kathah rejeki. Nyuwun sewu, ndonga gawe pantun ngaten iki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Eh, dalang Kangko. Nek ngono sampean ra tau mondok, ora tau ngaji. Lho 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 lho. Lho lho lho. Sing iki urusane agama lho, wong Lho pondok. nggih, kula bisa memastikan. Agama ora entuk dolanan lho iki. Mboten. Hubungane apa? Malah jenengan sing gawe dolanan agama. Sik, jangkrik. Wis kok Ndonga gawe parian. Ana to kiai alim ulama ning santri dawuh, "Le, kowe sok ben nek ndonga gawe pantun." Eneng apa ora? Eneng apa ora kok malah melilik? Ya ora enek ning Lah, ora eneng ya wis. Jenengan nek ndonga gawe pantun malah malaikat nyatete bingung. Lho lho. Sik ta, Be. Lah kok iso kaya ngono iki lho? Lah, ndonga kok gawe pantun, dajal ki ndonga gawe pantun. Imam ning masjid apa ora bingung kae? Kok iso? Eh, pas wayah salat, Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas. Kul a'udzu birabbinas. Iki salat bare jam piro? Eh? Pikir. Lah, sing prayoga ki ndongane sing piye? Donga niku sing bloko suta, kabeh penonton ngerti, pamirsa ngerti, malaikat ra bingung. Oh, ngono. Paham mboten? Paham ya. Ngono kok wis tanggapan larang. Lho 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 lho. Lho, iki akeh alim ulama lho kene. Lah, iki kurang ajar nek iki. Seni kira kena dituku nggo dhuwit, paribasa dijaluk diwehke, nek dituku ki larang. Iki niat iki nguri-nguri budaya lagi ngoten to, Oh Pak? iya, aku belanono, Dul. Dijaluk diwehke apa, kacek 10 yuta nolak kaya. Kowe iki ya mbok aja kaya ngono to, Be. Ya wis, tak dongakne nganggo bloko wae. Ah. Muga-muga wong Brajekan sehat seger kewarasan, Betul. murah sandang pangan. Lah. Muga-muga alon-alon sing dibangun iki berkah barokahi. Betul. Bisa gawe kemajuan kesuksesane warga Brajekan sedayanipun, khususnya untuk para pemuda semuanya tambah maju dan tambah sukses. Allahumma amin. Oh. Lurahe mawon asmanipun Timbul. Pak Timbul SAP. Lho, Sarjana sarjana akademik pemerintahan. Pemerintahan. Timbul itu kan bahasa Jawa. Coro Indonesianya kan terbit. Bener. Prajekan terbit seorang pemimpin kados Pak Timbul. Mulane nok jenengan nyontoh Pak Timbul ya itu to, Mas. Ya sih wis, nek perkara jeneng. Dwijo Kangko kuwi ya jeneng Jawa lho. Putrane Bapak Ki Sukron Suwondo. Sing iki elek, nyuwun sewu, Mas. Niki kula mboten ngenyek jenengan, mboten. Lah, kenapa? Jawa kuwi justru nama sing aneh kuwi biasanya hebat. Iya. Kaya Pak Timbul ora ana apa-apane, Timbul tok. Akhirnya jenenge Timbul, karirnya timbul. Iya. Tur jeneng Jawa kuwi nek gawe kewan mesti sukses. Contoh? Percil, Deni Percil, Lucy Brahman, Lucy Brahman, Pesinden Ponorogo, Iya. Trio Macan. Lho, kuwi hebat. Sukses to. Jenengan Dwijo Kangko ora ana kewane, elek, Pak. Ora iso mlejit ya. Jenengan nek pengen kondang kula kei tambahan jeneng Tambahan kewan. apa kira-kira? Ki Kangko Tekek. Nggih, apik ta? Jadi prajegan ini dalangnya sapa? Kangko Tekek. Apik lho, Pak, iki, Pak. Ora ana sing gawe lho iki. Ya, apik. Ampun, ampun, Pak, nek iso jeneng agama mawon, Pak, jeneng agama. Ah. Jeneng Islam. Muhammad, bareng kan pun haji nggih bapake nggih. Ki Sukron Suwondo pun haji. Jeneng Arab ya apik lho, Be. Oh, nek Arab iki kalah karo jenenge anakku. Lho lho, anakmu ya mau jeneng Arab. Anak kula lahir pas bulan Ramadan wingi, Pak. Wah. Metu lanang tak jenenge jeneng Islam. Lho lho lho, sapa, Be? Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. Nggih, Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. Celukane. Mokel. Ora nyambung. Urung ana sing duwe, Pak, iki. Mokel, kel, mokel lho. Omongan kok ora enek isine blas. Paling ora iki harus ada isi, visi dan misinya lagi ngoten lho. Ah, Heeh. awake dhewe karek nyontoh pangarsa tomo. Beliaunya nggih menika Pak Timbul. Betul. Apa maneh barengi sesuk niku hari pendidikan. Betul. Kados beliaunya Pak Timbul, kenapa kok dititik neh? Karena dia ngugemi karo paugerane Ki Hajar Dewantara. Apa kuwi? Kayak nek tembunge Ki Hajar Dewantara ana telu to. Apa? Ing ngarsa sun tulodo, ing madya mangun karsa tuturi Tuturi handayani. Sing Nek- tak sapa kuwi? Ki Hajar Dewantara. Kowe tau sekolah ora to? Iki sesuk ki hari pendidikan, paling ora nek kowe ora ngerti iso nyinaoni anakmu, Be. Kuwi ing ngarsa apa? Sun tulodo, ing madya mangun karsa tuturi handayani, leres nggih. Ciptaane kuwi Ki Hajar Dewantara. Rungokno tembunge saking dalang Kangko Tekek. Lho, Saya nesu. Nesu ya? Mboten, kula niki serius, Pak. Ki Hajar Dewantara niku sinten? Lho, Bapak Pendidikan Bapak Indonesia. pendidikan. Kok ing ngarsa artine? Ing ngarsa sun tulodo, ing madya mangun karsa tuturi handayani. Artine napa niku? Ing ngarsa sun tulodo tegese ning ngarep iki kudu iso dadi contoh. Bener. Terus sing nomor kalih ing Ing madya madya mangun karsa. Artine? Ya ning tengah-tengah kudu iso Memberikan nuruti penyemangat. Penyemangat. Terus yang terakhir? Tuturi handayani. Di belakang harus memberikan dorongan dan dukungan. Kayak beliaunya penjenengannya Pak Timbul selalu mendukung geraknya visinya pemuda. Dadi kuwi kuncine kanggo pemimpin. Pemimpin. Nyuwun sewu, niki kula bantah. Lho, iki aja ngono lho, Be. Sing nyiptakno Ki Hajar Dewantara. Bapak Pendidikan Indonesia. Kata-kata ini berlaku nek zaman biyen. Ning sakniki jenengan eling niki 2026. Terus hubungan Kata-kata niku pun mboten berlaku. Ing ngarsa sun tulodo, ing madya mangun karsa tuturi tuturi handayani. 2026 pun mboten kanggo. Nek kowe muni ora kanggo, sing kanggo sing piye? Sing kanggo sakniki ing ngarsa numpuk bondo, ing madya mangan kanca, tut wuri golek rai. Nggih napa mboten, Pak? Iki paham masyarakat niki. Sik sik, kowe iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih. Iso Ing ngarsa? buka. Iso buka kudu iso nutup. Betul. Ing ngarsa numpuk bondo jenengan percaya mboten? Ya ora lah. Ora percaya. Ora percaya. Pagelaran iki jenenge napa? Pagelaran wayang kulit. Wayang kulit sing dadi pimpinane sapa? Dalang. Membawai anak buah napa mawon? Ya yoga, sinden, tukang sound. Komplit. Komplit iki. Ah. Sing dadi pimpinane? Anom Dwijo Kangko. Dalang. Dalang. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Ya dalang. Numpuk bondo apa ora ngaten niku jenenge? B B B. Ayo, endo. Ampun Pak, tak belani Ya. Pak. Dalang anane bayarane akeh. Melek suwengi lho, Be. Lah rumangsamu yoga turu apa piye? Iki yo melek. Eh, dalang ki rekoso, Deng. Rekosane apa sampean teko kene yo gak usung-usung debok. Sampean teko kene numpak mobil plek ning transit, diparingi maem, dalan, unjukan, munggah panggung, terus dok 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 80 yuta. Ya apa ora? Eh, Ndul akeh wanganan, Ndul. Tangane iki nyabetno polah, tangane iki polah, Be. Lah rumangsamu tukang kendang iki dekem ngono apa piye? Tukang kendang iki ya polah, bayarane akeh sapa? Akeh Pak Kangko. Numpuk bondo. Sikile kan ya polah, sikile ora mung tangan. Lah tukang jaipong apa rumangsamu sikile ora polah? Nyuwara suwengi. Lah apa sing den sakmene iki bisu kabeh? Iya toh, Pak, kaya malah jadi bantah ya toh, Pak. Ayo, Aku bener bengi apa iki ora? ora enek penere blas iki. Sik sik sik, kowe aja ngono lho. Nyapa? Iki dina sampean, wah, iki repot iki. Nyapa? Pak Kangko iki wis mbelani aku. Iki dina grupe kudu aku. Nyapa? Lah kok iso malah kaya ngono sampean? Lah nyapa? Bayaranmu ki melok Pak Kangko lho. Lho, engko nek nganti gelo atine Pak Kangko, kowe sesuk ora dibayari piye kowe? Eh, sorry, sing bayari aku ra Mas Kangko, Pak Lurah Timbul. Mas Kangko itu perantara duit saka Pak Lurah diparingke Mas Kangko, terus diparingke aku. Ibaratnya Mas Kangko ki makelar mobil. Lho. Ora duwe hak, sing bayari Pak Timbul karo panitia. Dalang Kok ngaku-ngaku dene rene ya golek duit to. Dalang kok somo blantik iki lho. Kok sik ning ngono, nyuwun pangapunten, Pak. Ya. Izin. Ya. Dadi ning ngarep kuwi numpuk bondo. Lepas saka pagelaran wayang kulit. Mergo kowe karo aku sebagai bintang tamu tan bedane kalian Mbak Kairo. Kowe karo aku pemimpinnya sapa? Aku. Ah, berarti sing numpuk bondo kowe. Lho, ora iso. Mentolo kowe. Ora iso. Kok ora iso, nyatane bayarane akeh kowe terus kok. Mergo kowe ora pasangan tetap. Lho. Kowe sik magang. Pasanganku sing asli gak budal dino iki. Ojo salah paham kowe. Nek tok kene kalah, Pak, aku. Ya. Wong dadi Jaya Banjel ki ora entuk protes. Ah. Ya. Pun percaya nggih? Ya wis, aku nek iki bab iki kah ning sing ning madya. Ing madya mangan kanca niki bahaya, Pak. Bayar bayare. Hati-hati nek ana wong ketoke apik karo sampean. Hah? Sampean kudu mencermati, aja gampang percaya. Kok iso? Mergo unsurnya ono dua, pengen nipu sampean, kedua pengen rusak rumah tanggane sampean. Ketoke apik karo sampean, sapa ngerti seneng karo bojone sampean. Kuwi mulane ana tembung tetembangan bojomu tak silihe, niku bayane. Kok sik nyepele. Hati-hati lho. Sik. Omonganmu iki kena digugu apa ora lho? Ngapa? Dupeh Bu Dwi mboten nderek terus mau elek-elek. Lho, Bu Dwi. Lho, Bu Dwi iki sarjana S1 lho. Masih Sarjana apa? digodho model piye ora ngarah goyah imane. Sarjana apa? Lho, sarjana seni. Alah, mbek bojoku ya kecil lho. Piye? Bojo kula niku elek-elek titele SPD MMD, Pak. Lho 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 lho. Sarjana pendidikan. Sing ngomong sapa? Lah, apa SPD? SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Wah. Jadi aku pacaran 2 wulan iki bojoku meteng 3 wulan. Weh, hebat ora weh? Omonganmu malah koyo welut to, Be. Lah, sing terakhir kok iso mau bantah? Lah, iki tut uri golek rai. Ini sering muncul saat pilihan lurah, pilihan bupati, pilihan gubernur, presiden. Adol suara, umpamanya jenengan calon. Pak, iki lho Pak, wongku Pak, wong 100 wis sampean cekelen weh, kayak nyeketan mesti milih sampean. Engko nek calon neh, nawakno neh, Pak, niki lho Pak, wong kula jenengan cekel, kayak 50 mesti nyekel sampean. Mulane akeh pemimpin sing gak dadi, calon-calon sing gak dadi. Mergo ana nggone tetembangan ana pantune. Pantune piye? Ana tekek mlumpat pager, Karepe. Duit entek dipangan kader, niku sing bahaya. Kita elingno iki, Mbak Lurah, apa meneh insyaallah menjadi lurah lagi diprajikan untuk periode yang ketiga, Pak. Ya. Amin, amin. Hati-hati, Mbah. Tekek melompat pager gitu. Berarti sing mlumpat Pak Kangko. Ah, Lah, jare Pak Kangko Pak tekek kok iso. Niku, Pak. Mangsa kok kudune melu bungah, melu seneng no. Be. Betul. Kahanan meriahe koyo ngene, matur sembah nuwun kagem sedaya warga ana ing Brajekan sedayanipun. Nggih. Semoga tahun yang akan datang lebih maju dan lebih indah, semua ditata lebih rapi. Betul. Lah, aku ning kamar mandi kecelek. Nyapa? Arep nguyuh kebelet, dadak mlebu sing sisih tengen. Ngapa? Lah, ora enek banyune. Banyune anggek sing sak sisih tok e. Sing sisih. Lah iya, kleru aku. Sisih nek pipis enten bolongane, Pak. Ya. Kudu ngepasne, nek ora ngepas bleber teng pundi-pundi. Perkara dadi. Oh, Urung dadi dadakan lho, Be. Nggih. Nggih. Dadakan iki bot-bote yo diserempeng supaya iso lah dienggo fasilitas untuk teman-teman semuanya. Betul, Matur betul, Pak. sembah. Insyaallah kok tahun ngarep awake dhewe upama rene meneh kuwi mesti dadi luwih apik wisan. Amin, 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 amin. Berkah barokah sedayanipun. Niki kalih melampah, Pak. Nggih. Kalih tetembangan mergo iki pamundhut pirang-pirang, Mas TB. Nggih. Iki saka Demang Tunggur nyuwun Caping Gunung. Wah, capek. Nyuwun disikke. Sinten niki kang dipun pasrahi? Nah, yo. Ana anu. Nggih, ngene Mbak sapa? Congpe apa? Loro ya, loro ya. Ngerti sindene kok di Bu Dwi mboten nderek. Lah, iki- Ngepaske B Nyapa? sindene ben 7. Heeh. Supayane wong Brajekan oleh pitulungane Gusti. Lho, siji, loro, telu, papat, lima, enam, 7. Lambemu nek ngelem ket mau Mbak iku. Ya mergo iki ngirit anggaran lho. Ora. Ora. Dua ya, dua ya. Dua. Karo Mayang ya. Karo Mayang mau karo Wanda? Gen beda karaktere karo Wanda. Ya. Wanda mana yang Wanda? Wanda nomor 2 dari sini. Oke, Dek Wanda. Beda karaktere. Yo disupati musik, Mas. Gen jumeneng. Peselegan nggih. Mbak Retno Congpe dan Mbak Wanda Mandalika. Sapa jenenge? Wanda Amara. Kok kaya sirkuit ta? Yuk, support musik. Oke, berpacu dalam musiknya Indonesia. Ayo sini, Dek Wanda. Grup musik Narendra Musik Entertainment ini jan luar biasa. Niki pilihane jenengan tesih elegan nggih, Pak, nggih? Tasih elegan sing menika. Ya, semenika sampun. Eh, kowe iki nyapa to wingi kok tangan srawean? Kae lo jatahmu, Be. Sebelah kono ana kok iso nggone kancane diciyaki rumah. Nah, ngerusoi. Masa aku entuk sinden SH. SH iya, sarjana hukum. Sonorek. Kok nyepele senane. Terus sing ayu-ayu akeh mosok. Ya ampun, ya ampun. Halo, Dek Wanda. Lama tak jumpa. Aku ngerti nek ajeng petuk sampean, aku wis belajar sulap Sulap napa niku? Spesial untuk kamu. Kamu Pripun? Diam ya. Nggih. Nyuwun pangapunten, Pak Kangko, ya. Piye? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Kowe iku ape opo? Anu, sulap kanggo Dik Wanda iki lho. Poso malah. Carane ngepek atine wong wadon iki. Tangane, nyuwun pangapunten. Niki? Aku iso nyulap gawe minyak wangi. Tangane sampean mambu stroberi. Coba rek ra Oh, percaya. iya. Ah, kandhani kae. Mambu burung. Urung iki, Mas. Mosok? Urung, coba bisa. Stroberi jajal. Oh, iya, Mas. Stroberi tenan. Oh. Mosok, jajal. Ah. Aku ya iso sulap. Kowe iso sulapan kok. Aku iso sulap. Makasih, Dek Wanda. Ngilangno sirahmu. Lho. Tetapi wong wedok ayu-ayu karep ilangno dhek. Mutilasi. Malah medeni to. Kita nggak usah sulap, sayang, ya. Iya, sulap. Ngerayu no, ngerayu carane piye, ayo. Ya Allah, sulap. Aku nganggo sulap. Korek, korek, korek nih. Oh, kowe aja tintin wong. Kowe tenanan apa ora, Be? Pak, korek, Pak. Sendinane kobong sak kelire lho, Be. Nek ceklen sulap ngono iki lho, deleng nduk iki. Iya. Apa minyak wangi? Sulap ngene iki, adegan ini lho. Berbahaya. Sulap ora genah blas e. Be. Delengen iki. Arep Dadi apa? apa iki? Os. Hup. Ireng to? Iya. Nah, terus sulape nggon ndi? Dadi ireng. Wong ngrayu aja jage sulap. Lah, nek kowe ngrayu piye, jajal? Ngerayu piye kowe? Ayo, iki napa, Pak, bawane, Pak? Caping gunung. Caping gunung. Oh iya. Sapa sih? Kowe pasangane karo kuwi rasa Karo ganggu iki. Siap. Aja ganggu rumah tanggaku. Iya. Joko ya pethuke perawan. Aku ya padha karo iki. Lah, permasamu aku ora perawan. Lho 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 lho. Masa nggih? Cirine perawan iki piye to, Nduk? Jenenge perawan ki nek dituthuk ki tuthukan jajal. Oh, Kok sik. Sik to, sing nyuara iki ya coba coba duduk. Kene tak duduk. Iki ya muni ting iki. Ayo, nek ora percaya, ki suarane piye? Sing ndi to nggone to? Walah, do turu kabeh to. Aku nuthuk kono lho batin Wis, aku karo iki tak telateni ngene. Heeh, ya Wis wis. sesuk bilang mati dhewe wis to. Kok ngono to? Ora mesti Sukertone sing mati. Kowe kono bawa sik kono. Dijenggleng iki. Oke. Gleng. Saben bengi nyawang Enak. ko Yuk. Mantap. Pripun, Dek? Po enak ya. Alah, makasih. Persiapan awak sehat to. Dawanda. Dalem. Kowe rabi karo iki. Heeh. Sampeyan anakmu iki sak botol aqua iki lho, cilik-cilik. Kok iso? Bibite elek. Ora kaya aku ya, Dik, ya. Iya. Bocah Bibit kok. unggul. Kamu adalah satu-satunya wanita yang paling aku benci. Kok benci ya? Cinta Sayang. Be. Pak. Kok mendem rene? Ah, seto. Gegermu sing ndi to? Ya iki to matane iki lho. Malah kok mulung kabeh lho. Sik to, rumah tangga anggian wis dimatak-matakne kita ora rukun. Eh. Madhep rene. Bojomu kae rasa Benak ngrusuhi. jare sik iki lho. So rumah aku. Aku ning kene. Bahaya Aku kita. sayang. Kok sing jenglenge sing buanter ya, Mas? Iya, terus tok Aja aja nganti kalah karo candi kuwi. Alah, alah, iki ora ono tenagane iki. Madhep aku, Nduk. Ayo. Iya. Bar iki mesti ngendok. Janur kuning. As. Piye mosok karo cah cilik kuwi kalah to kowe? Mosok kena dipan no. Kok ora kaya kancane ta, Mas? Iki lontong diketok-ketok mau ngomong tok. Buktine lho rene. Kene iso penak kok. Coba nek Ayo dah. Kembang. Ayo dah. Kembang wae weton. Oh. Wanda. Manja, manja. Wis enek kemajuan Wanda bisa. Wis iso. Dan Wanda, Wanda. Gunung. Piye, piye? Mas, aku sing kaya Mas ya. Sing tak delok dadang dak genduk-genduk glek-glek lho ya. Ya. Wis tak sampe nggon iso nglegani atiku, tak paringi, tak paringi. Iya. Paringi apa? Alah wis tengok kapan rasa nglegani atiku aja takon dosa sabetake Siti bantel perlang ben oh. Ya apa kok malah nyakil. Malah perang cakil ya. Iya iso malah nyakil. Iki bagiane Pak Dalang kok iso. Eh Mas, tak dang emang. Ora nyuwara to, Be? Itu kok ora. Eh, kowe iki lho. Sono, sono, sono. Rungono to? Enak lho, Be. Ya ampun, ya ampun. Itu mosok ora iso kabeh to. Kok malah kayak lu Eh, jumengkel. Be, Be. Mosok ke omah iso iki. Mosok gak iso kabeh. Eh! Iki lho. Eh! Ya, Sik, sik, baleni. Kene, kene. Ora iso. Mbak Kairo jajal Mbak Kairo. Hero. Buka muni sing sing sisae, sisae. Eh, ingat ana, ingat ana. Iki lho, iki lho, iki lho. Eh, leren sik, rokokan sik, leren sik, leren. Terkinah ya. Eh. Kotot iki mosok mumi. Iki lho wis kolot. Aku wae. Eh, kok nekat. Ah, ketipu. Ah, matane PC. Tak enggol lek serut. Bosok kowe. Iso diwirang-wirang. Enggol lah serut. Kok iso mero ngono ya. Ah, salahnya ora tau melu kowe. Telat kowe banyolan iki. Mbok enggokke to mau. Kowe ndok. Semangat iso menggok. Ben wisin dene kowe. Ya. Pacitan ha aku ya. Pacitan. Sarwi. Deng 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 ah iya deng deng deng. Ah, sehat iki. Deng deng deng. Resik. Kamu nih. Mosok iki. Kakean, Be. Eh, lanang. Eh, matane. Wong lanang dereng muni. Eh, iki lanang. Mosok jeruk minum jeruk. Lanang bre kok muni lho. Mbak ta. Ora apa apa. Lho. Nyilih ra balekke. Oh iya, Pak. Baru titip. Ya, ngono. Panas. Oh. Udan. Janjine Iya, Mas. Janjine kepiye? Aja ngesok-ngesok. Ora. Ya, wis. Kalem-kalem aja piye. Lemes. Bengi iki seneng aku. Ngopo? Wis ana sing dapuk kaya Budi Sukron. Sapa? Eh wi. Kaya Bu Bayu Aji. Ah, Bu Bayu Aji karo Bu Sigit. Iya, entekne, Nduk. Panas udan aling-aling caping guna. Mosok sediluk men to. Wah, wah. Ngono kacek 50 nesu. Semangat saya. Rono rambutnya kok dikonoke barang. Rambutmu ndi yo? Heh. Kok iso mlaku terus iki lho? Sekarane ndi? Wis dang dung dang dung dang dung dang dung dang. Tak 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 nong tak nong nong tak nong nong tak nong nong tak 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 dang dung. Kok malah remongan to? Kowe ning kene reyokan mah nguyai segara kowe. Lah iki ya. Kene nggone reyok kok. Iki Ponorogo, Nggon. Belajar ngisi-ngisini. Ket mau kok mlaku kowe lho. Ben sehat, Bi. Ben sehat mlaku-mlaku kok iya. Yo, dintekke tembange. Nadyan wadan sarwi. Langsung dangdut. Ya. Musiknya kok. Ngono iya ngono. Iya, Mas. Tuh. Hey! Iki engko gong dibacutke tembang Gubuk Asmara pamundhut saka perangkating desa Parajekan. Yuk, masuk Nduk, ndak. Syukur bisa ya gunung desa dadi ora ilang gone padha lara. Ayo ya. Ciciro ciro, ciciro cicipa. Mas Darmo Tania Jaya. Salam kagem Mas Angkara Santo. Terima kasih. Nggih, Mas Darmo. Mas Joko Tulang Kenceng Madiun. Sugeng Amirsani. Sadatan sajroning kakang luntur saya marani aku kowe dadi Matur sembah nuwun. Wah, gumyak sigrak saestu, wah, luar biasa. Niki nggih ditujokake kagem fan berat wayang kulit jenengan sedaya saking Pak Pak Trimo. Trimo Pratama, Mas. Nah. Nguntara Nadi Magetan. Oh, ngoten nggih. Mas Kangko, Salam. pagelaran wayang kulit bersih desa Prajekan niki dereng sah menawi pangarsa tama panjenenganipun Bapak Timbul dereng kepareng minggah wonten sasana parisuka. Oh, ngoten. Nggih. Monggo. Diderekne perangkat Pak Wo, monggo derekne Pak Timbul. Wah, wis rampat kok. Nggo liyane. Mboten perangkat, Mas, perangkat. Oh, perangkat, tak kira serampat. Iya. Ah, ya. Monggo, monggo Bapak Lurah Pak Timbul, monggo kaderekaken sedaya perangkat. Pak Wo, monggo nderekaken jengkaripun. Ya Pak Timbul. Monggo mriki kula rencangi. Para tamu kongantosi. Pak Lurah Timbul katuran tindak mriki. Pak Timbul kendang mriki. Monggo mriki Pak kula rencangi. Monggo monggo sami nyanyi kagem panglipure ati Pak Lurah Timbul. Ya. Iki merga sing mirsani ora mung ana ing alun-alun Surmingah, ning sing mirsani ana ing YouTube pirang-pirang ewu. Pengen ngerti inti to lurahe Prajekan. Ah, niki piyantunipun wah. Nggih. Ah, Jeneng ya piye? Menawi ngendika niku runtut tur basane niku sae, Mas. Heeh. Kalau wau ningali pas sambutan, wah jan. Cocok dadi MC manten iki Pak Lurah iki. Nggih, matur nuwun. Nggih. Mas Nggih, Pak Andi. Timbul. Nggih. Kalian Mas Gandul Nggih, alhamdulillah. Sugeng rawuh di bumi Sumringah Amin. Prasedan. Nggih, Luar Pak. biasa, Pak. Niki kersane pripun? Alah, napa to, Pak? Engko jagongan mriki kan ngopi kalih kula teng mriki. Sik ta. Nggih Ora napa cetha. Paling gak wau kan jere nembang, Pak. Wau jere nembang. Ah iya. Baru memberikan sambutan. Ah, baru memberikan sambutan. Nggih, yang pertama yang perlu saya garis bawah ini dumateng kadang kula sepuh Ki Dalang Kangko. Nggih. Tekek. Tekek, tambah tekek. Ketaton tenan lho, Be. Kalau aturaken matur nuwun atas ciptaannya lagu. Wah, luar biasa. Sinom untuk Prajekan Sumringah. Sami-sami. Luar biasa. Alhamdulillah 1 juta saya turuti. Wah. Apa? Anu kula nggih gadah anu, Pak. Lagu Lagu kanggo Brejekan Sumringah. Pucung, Pak, pucung, pucung. Sumringah apa Brejekan? Prajekan. Oh iya, coba piye? Prajekan iku desa kang uwis ya maju. Elek kok. Lah meneng to, Mas, ceblok 500.000 ora apa-apa ya. Urung rampung, Be. Pagelaran bersih desa. Pagelaran wayang kulit. Insya Allah Prajekan saya ngrembaka. Eh, Pak, 75 75 ora apa-apa, Pak? wis 100 lah iki ya. Nggih. Mergo pales digenepi selawe, Be, gak apa-apa. Ah, Pak Timbul iki. Monggo, Pak, ngicipi. Alhamdulillah Mas Andi. Nggih, Pak. Kalau sonten kula dereng ngaturaken matur sembah nuwun kepada segenap warga saya Desa Prajekan yang mana semua ini bisa terlaksana boten sanes saking iguh pertikel ugi kerjasama pemerintah Desa Prajekan juga segenap warga kula Desa Prajekan. Amin, luar, Luar biasa, luar Mas Adi. biasa. Tepuk tangan untuk warga Desa Prajekan. Kat, kat. RT kula niku semula mau sak tarik iuran 300.000 per RT. Ning malah ngantang 500. Wah, hebat, hebat. Ini wujud bahwa warga Desa Prajekan itu luar biasa kekompakannya, makanya ada unen-unen Prajekan Sumringah. Sumringah itu jumbuh napa sing diaturi Pak Dalang di depan kala wau bahwa syukur mring resaning Allah. Leres, Pak. Wah. Ya. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid, Pak, niku, Pak. Karepe apa, Be? Siapa yang berbagi Nggih, Pak. akan ditambah nikmatnya oleh Allah. Betul, Pak. Shadaqallahul adzim, Pak. Dan siapa yang mengresula ae kira-kira mandah tambah rekoso kan. Leres niku, betul. Pak. Leres betul. Malah entuk adab ping saha Gusti. Bener. Tenan nih. Niki lho, Pak, teko tok mboten mboho debok, Pak, niki, Pak. Karek dok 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 80 ya, Pak, yo. Potong, Pak. Eh, potong piye malah tambahi Malah 1000. tambah 1000 kok rumangsa kowe. Nggih. Nggih. Kula mangke badhe nyuwun gending sepisan Lesung Jumenglung. Wah, cocok iki, cocok niki. Terus ingkang kalih ilir-ilir. Wah, jadi Sunan Kalijaga iki. Wis. Nggih, kula nyuwun kalih niku mawon ya toh. Lah terus utang kula niki mengke terus pundi Pak Dalang? Lah monggo punten nderek. Lewat kula nggih saged, Pak, luwih cetha mangke. Mboten kula aturi piyambak. Alah, wis ngantuk bati aku. Nggih, nyuwun saya Pak Dalang ya. Nggih. Janji adalah utang. Nggih, Siap. Pak, betul, Pak. Untuk itu timbang utang lu utang tak wayahi timbangane. Ah, nggih niku wis. Lho namung guyon lho, Pak. Karya itu harus dihargai, Mas, karya itu. Oh nggih. Sebuah karya itu mahal harganya. Nggih. Mbah nuwun wis. Wis kata rezekine, Pak, sehat-sehat. Siap, siap Pak, matur nuwun, barokah, barokah. Nggih, Pak. Kula pucung 100 lho, Pak. Udah lali. Maju no, maju no. Nggih, Pak. Wah, jane tak gawe apik mau jane. Pun kula nrimo mawon lah jenengan no, Pak, Pak. Wis meneng ya oleh kok iso. Wah. Pak Timbul iku sak sok pokoke wis beres iki. Nggih, nggih. Mbah nuwun, Pak. Alhamdulillah. Timbul. Matur sembah nuwun, Pak Timbul. Ngatur nuwun, Pak Dalang. Nggih. Dadi kula nyuwun lagu Lusung Sumulung sama Kalih ilir-ilir. Ilir-ilir. Siap. Matur sembah nuwun karena jane kula biasa nyanyi. Tapi karena ini yo meh padha Pak Dalang flu. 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 Pun 4 hari ini. Mboten Ah. istirahat, mboten sare, Pak, nggih. Sare nih sare, istirahat istirahat. Tapi nek kapan kon nyanyi kula malih Gerok. flu. Nggih, mboten usah nyanyi, Pak, nyawer mawon pun sehat, Pak, mriki, Pak. Siap. Matur sembah nuwun. Nggih, Pak, matur sembah nuwun. Ya. Lesung jumengglung sru indah indah, lesung jumengglung. Harap lesung jumengglung. Mas. Satu kali wes. Sruwe bali-balan. Lesung jumenglung. Manatar mangupung. Tumandang. Kebeki. Sajroning. Abdi. Tak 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 Dung. Tak tek tok tek tok. Istimewa. Iki mau Lesung Jumengglung lagune lawas. Ning karo kanca-kanca diaransemen, diperindah. Wah, luar biasa, Dwijo Laras komposer sedaya niki. Nggih. Heeh, ya. Engko ilir-ilire wanci goro-goro sing pas. Siap, siap. Namung pesen, Mas. Apa? Anu, tolong kanca-kanca Dwijo Laras. Bengi iki nek gawe iringan biasa wae ya. Ngopo? Ana mata-mata Sopo? Sing arep niru garapane Dwijo Laras. Lho lho lho. Iki lho, Pak Putih lho. Sesuk mesti arep dikekno dalang Alek mesti. Oh, Pak Naryo to. Yo, Nduk Lintang Nggih. karo anak wedok Rahesta Deka Chandra Dewi. Tata, Tata. Ah, lagune Grajagan Banyuwangi. Wah, cocok niki. Nggih, pamundhut saka perangkating desa Parajekan. Kalian kalau mau aku wis matur kalawan panjenengan Pak Lurah. Pripun, Mas? Ah, nek iki engko aku izin nguyuh sikik mergo wingi aku bar operasi batu ginjal. Ah, nggih, Mas, Mas. Nggih, Kesehatannya dijaga, Mas. siap. Jenengane dibutuhne wong akeh lho. Ah. Ki engko kepruke nggon sabete tak pasrahke anakku lanang sing barep Mas Jendra Yudhistira Putra wis sabetane wis ngungkuli bapakne. Alhamdulillah. Neng omah sekulino nyabetno BPKB sertifikat dadi apik sabetane iki. Kuwi aku kowe kok rumah sakit. Ayo Dek Lintang, Dek Ayo Lintang. Nduk Lintang tanpa support. Dek Tata, Dek Tata, ayo. Karo Nduk Tata. Ya, lagune Banyuwangenan Grajagan Banyuwangi. Wah, Tata niki luar biasa loh, Pak. Ngapa? Nyuwun sewu, ora mung olah swara tapi tarine juga hebat. Wah, nggih. Wah, wingi pramen apa, Nduk? Ah, nyekel mic, nyekel mic. Pripun? Pripun? Wingi pramen apa? Kok macak wayang wayang Mustaka Weni. Oh, Srikandi Mustaka Weni. Nggih. Ya, kita tuh beda berapa tahun sih, Dek? Beda berapa? Mbak Lintang kelas berapa? Aku kelas 2. Aku kelas 3. Kelas 3 SMP. Oh. Oh, Lucu toh, Mas? apik jane sepantaran iki. Wah, jan cocok iki. Sik toh. Kowe iki lho wis tuwek bareng kok rumah sakit. Ora iki nek iki kan pancen bapaknya juga seniman, ibunya seniman. Bener. Mbak Tata iki bapake dalang, ibuke juga pesinden. Lah narine iki nurun saka Sinten? Mbak Dewati Dik ya. Bulik ya. Retno Dewati to? Nggih. Utu. Kayak dokter kok ngam. Oh, kemeroh berarti iki. Kemeroh. Kemeruh. Enek dokter kok jogetan iki. Oh, kemeroh. Joget. Yo coba Grajagan Banyuwangi Mas Jendra gen Toto Toto. Nah, yo. Engko lagu-lagu iso lajeng wonten ing gara-gara kalih Candi TB. Ya, siap. Yuk, Grajagan Banyuwangi. Monggo para kanca garap gamelan plus musik. Lelo, lalon. Grajagan Banyuwangi. Sing tau sepi. Lanang wadon. Munggah ning pasir-pasir sembur-semburan redowan. Ambi pangan. Gandeng tangan pinggir pasir gerangan jalan bisik-bisik kemayan matri janji sir-siran ambi Matur sembah nuwun. Ah ya. Slendro 6. Ah lho. Sawangen para madyabala Ngastina padha budalan ngoyak marang playune Sang Anoman Senggana. Ah ya. Bandhe ora kekandha. Kang.